Jaga keseimbangan, jaga keseimbangan. Persiapan. Sampurna. Dejaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak opek tari bujang ganong ingkang dipun aturaken dening Perkadang Mitra Sami saking keluarga besar Kerto Saputra Jaya. Ayo nggih tak dereke sambang ning bumi reok Ponorogo. Kerto Saputra Jaya. Kira putra bagus. Oi. Oi. Ingkang lebih mikil saking Sasana Pusana punika anggambaraken dening Den Bagus Patih Bujang Ganong ugi winasan dening Patih Pujangga Anom. Den Bagus Patih Bujang Ganong ingkang rikala semanten andherekaken Gusti Ratunipun Prabu Klana Sewardana ngawontenaken arah-arahan saking Bantarangan tumuju wonten ing Keraton Kadiri inggih sapanunggalipun nglamar putri Kediri kang jejuluk dening Kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit. Prayogane sing ati-ati kira bocah bagus. Hai.
Den Bagus Pati Pujakana kang santa setya ngabdi dening Prabu Tana Sewandana Araja mundungan berbudi bawa laksana labu-labet barang sedaya kawula kang tansah paring pangayaman kagem rakyat ingkang lagi nandhang kasengsara. watone kelakon germat-germat watone padha slamet sesuk kliwat sego sing buket tur anget yo ya.
Oke, berikan semangat tepuk tangannya mana? Ayo persiapan. 1.000. Tepuk tangan lagi. Dongonah. Halah. Dongo iki ya pisan ae sing penting mantep ngono yo malaikat sampai kesel ngrungokne dongamu kok ya. Iki mikir. Ya mikir. Aja, bosku iku. Sopo bosku ya? Iya iki. Wong badan wong ora adoh mbek aku. Piye? Atraksi iki nak. Lah aku mangan Sik, donga. lah kok duduk bareng. Lah iki lho. Aku mangan donga. Donga ya donga. Donga ya aja suwi-suwi. Terus piye? Donga iki delok ae. Oh, waduh. He. Ha. Aku ki jek donga. Dongamu aja dawa-dawa, goblok. Ya, tak donga neh. Yo. Heeh. Pengen dicontohin sik. Bisa atraksi ora we? Jempol. Oh, enak iki. Mulai saweran aja nyantol. Lah sempole dideleh kene lho. Bakulan. Lek pengen bakulan. Yo rasa ditakoki yo seru wonge. Untune bogang gak enek ini. Kena graun to. Kena ground. Tenan ayo. Iya, salto. Yo no. Ya no. Oke. Slinger Mas. Pajak ulo. Kerto Saputra Jaya. Boys. Masih bersama Bopor. Ayo tansane. Lek kok saweran aja kuwatir. Wong sekoto iki lek trimo nyawer kowe panggah gampang. Sawerane akeh betul iki, Pak. Oh iya to. Los. Ya sing penting diwujudke saltone Bah, ya, dhisik. ya. Ngono. Oke, pemanasan. Biar aja kebel. Ya, ben gak kena asam urat. Ya, Anake wis telu. Anake wis telu. pemanasan dulu. Anak Ya. telu lho. Cara lu tak gak tertolong. Anak telu tak gak tertolong. Kuwi bakul popes ya rukat bos saiki. Heeh, bakal SD bangkrut. Iya lho. Jajal Apa, Man? bakul rosokan ya rukat. Heeh. Atraksi riwar iki koyo wong edan. Oh iya. Tiba pemandangan. Iki lho. Jane daranan apa kandang sapi? Enek kaspe. Oh celeng. Iya. Ayo saiki ditoto arek dhisik madhep nenggone penonton iki acarane apa? Ning jaranan apa pimpinane sapa? Desa endi? Ayo saiki baris dhisik. Ya, kanca-kancane kan Durung. dulur-dulure diajak bari. Nggih, diajak baris Ya. dhisik. Heeh. Ini poso iki. Ate poso. Pokok coy. Nyapa? Pokok batu. Dadi CEO iki. Cek. Batu giok iki. Acarane apa iki? Pernikahan. Sopo ora? Mbak Denis kali Mbak Mas Fuad. Mbak Mas Denis. Mbak Denis kali Mas Fuad. Iki lho omahe, Dek. Oh alah. Hei, Iki lho. omahe kono. Sing sapa jenenge? Omahe kono. Omahe kono. Heeh. Omahe kono. Masih bersama Kerto Saputra Jaya. Gitu. Mandane. Jarane sekoto lur. Heeh, jalanane wong Paling sekoto. jos ya. Oh. Mergo kayak ngomong ngono ben enek tanggapan mana ben jak aku. Iya ta. Apik-apik jaranan yo. Apik-apik.
Ayo piye? Ayo jejer. Ayo. Jejer. Heeh. Acarane apa dhisik? Rabi. Rabi. Mas Bu. Kapan awakmu rabi? Kapan awakmu rabi? Sik ta. Lah kancane iki anake Sito. Anake Sito. Lah kowe Sik. kapan? Anakmu pira? Telu. Lah ngomong sitok. Anak telu ngomong sitok ora diakoni anak dhewe. Kok ayo. Panas deng-deng. Golek nasbat. Kene jejer kene. Salam dhisik karo warga desa Sekoto. Iki lho kota Brabang, Cok. Brabang. Bram. Iya. Bang. Iya. Itu Brabang. Bambang. Iya, baris iki lho. Lah iya to. Hei, anak helm, ayo. Anak-anak helm patak. Baris dhisik. Anak jeragan angkringan iki. Acarane pernikahan. Oh. Mantene ndi? Mantene lho ndi? Piye terus aku lak ndongakno? Gitu. Piye? Dene kamar bareng ibuke kene. Piye? Mari udan adem-adem. Jene kamar. Jahe kamar. Heeh. Ngitungi duit buwan jero. Bose kan munggah jalane lagu orkesan mau masuk kalau. Iya. Sing agak problem mantene lho, mosok mantene gak gelem joget mantene. Lah iya mantene nang ndi to, Mas? Mantene sing ndi to? Kula pengen semerep Bor antara mbake kali Bor Mas. Mantane iki sene tamu. Nyapa? Kowe iki maju rono kowe lek sing kono ra ketok kowe lho. Gak ketok piye to, Bos? Lah wong iki lho sirah tok. Wong kon maju delok ning gunung. Ora ketok iki lho. Maju nek ketok. Ayo. Ayo. Wedi kan becut. Maju sing ngetan ben ketok. Aku lak dipecat iki. Kowe aja kakek ngomong, bar iki ndang salto kowe gelem saweran apa ora? Gelem. Lah iya, makane mari iki ndang salto, ndang trimo saweran kuwi lho. Loh, lah mantene gorong teko kok ya banyak Mantene repot. Ayo le, nyapa? Ana tamu. Ayo le. Sing mantenan iki. Di rumah ana tamu. Yo. Ayo le. Edop. Ayo le. Ayo le. Kacak joget. Uang to tekek jane. Mek ngomong ning ngene tok ya. Tekan doker. Ya tanjake. Hai. Jaluk. Aja duwe sik, Pak. Ben salto sik, Pak. Aja duwe sik. Ben salto sik, kok penak men. Merusak hidup. Edet. Ya, salto sik ya. Slanger Mas. Ayo le. Tanjake cah bagus. Iya. Sempurna tepuk tangannya mana? Kebanderan. Ya, munggah Ayo, wayah sapa? Bol, double, atraksi, malah pengingis. Tahu bulat.
wayahnya. Ndang nampa saweran. Saltone kono tok. Orang nyambut gawe wis. Gayane. Lah iya. muda. Tah delogok kowe. Ayo Le. Ayo munggah. Pecut udah sih. Mana yang pisan kas? Mana yang pisan kas? Terus. Nah, terus. Oh. Tahu bulat. Ayo cah loro kuwi ben goyah jebol saweran liyane salto. Yo. Ayo cah. Ayo. Tahu bulat. Ini sudah wayahnya, sudah bengi. Mas panjang ya mas. Asoy. Tak muda. Ayo Le. Yo ancen. Tahu bulat. Buat. Ayo Le. Ayo durasi. Alon-alon. Tepuk tangannya mana? Iya. Ayo, icik bora. Monggo para bobo. Ayo. Atraksi salto 1000. Menara Sakti. Nggih, Bapak dipun bantu Bapak nyuwun sewu. Jaga keseimbangan, konsentrasi. Kami percaya kalau kamu bisa. Yuk berikan semangat, tepuk tangannya mana? Alon-alon, keseimbangan. Coba lagi.
Ayo. Pondasi, bentuk pondasi yang kuat. Terutama pondasi yang tengah. Jaga keseimbangan. Persiapan. Yuk berikan semangat lagi yuk. Tepuk tangannya mana? Ya, konsentrasi Ger, jaga keseimbangan, persiapan, sempurna. APL bom kendang jaranan. APL Pro bom kendang jaranan. Channel bom kendang jaranan mati. Satu kru dari KPL Pro mau naik panggung, nyuwun sewu. Derek dangunipun Prabu Klono Sewan dolenganipun derek akan derek para jurid 144 cacahipun Kang Ani Piturangga. Dipun derek akan derek para kadang sesepuh. Mugi Den Bagus Patih Bujakana. Para prajurit 144 cacahipun mlebet wontenipun sajroning wana kang aran wana Lirboyo, wana kang aran alas lir gedhe, boyo kang aran Pekewo. Alas kang digundhalake boyo kang gedhe, Pekewo kang gedhe, goro kang gedhe. Sopo manis kaya sira irung bangir gudek mangutut uri
alis munanggal sepisan pipimu durasa Prasajo Pate Singo Kubah Aku Surakarta Jaya Prata Jaya Ludiro Iya Belis lakasa berjain bumi lekat kening jagat Prasajo Paten Sewu Kenotakan dan ya tidak joke padamu kawanan Bali para prajuritmu Bali ono ing bantarane yen ora kenotakan dan belas alam leno pangendamu kelakone gaglak kala wongso Ah
bareng Masku, ciptakan nuansa kedamaian juga keindahan. Sakoto pada sekali luar biasa. APR Pro, terima kasih. Ada Panda Muribon Indonesia. Kerto Saputrojoyo.
Mas J. CEO. Panjang Puribon, ayo kek. Yang sedang menyamar sebagai tukang kerjaan ada Mr. Bonyo dari PT Twilangsek. Para DJ. Pakai sih guys. Oke, Bapak tim keamanan tolong kondisikan dulu. Oke, kondisikan dulu. Oke, untuk kru, seluruh kru mohon untuk masuk. Masih. Untuk semua kru, dimohon untuk Sing masuk. aman, Mas. Iki desane pian dhewe. Ya Allah. Iki desa dhewe, kanca dhewe, dulur dhewe, Mas. Ampun ngoten nggih. Oke, sekali lagi kami yakin dan percaya panjenengan semuanya betul-betul bisa menciptakan nuansa yang penuh kedamaian juga keindahan. Oke, untuk semua kru kembali ke area pentas Nyuwun Sewu. Semua kru Kerto Saputra Jaya dimohon untuk masuk ke tempat rias, kembali ke tempat pagelaran. Oke. Damai, damai itu indah. Kabeh koncone dhewe, kabeh dulure dhewe, kabeh yo bolone dhewe Nyuwun Sewu. Terima kasih untuk Bapak tim keamanan dari jajaran Polsek juga Koramil, Kecamatan Badas, Kediri, matur sembah nuwun yang selalu sergap. Lanjut nggih. Lanjut nggih. Damai nggih. Aman nggih. Luar biasa. Sampun, sampun. Aman, aman, aman. Aman, betul. Kita enjoy lagi.
Jadi peputone pantes digo
kita sadar mong lampahi nek pikiran bengawan wayah sore tangan kaya kelingan gawang-gawang esamu tak ayu gawe sedih ing atiku Kertosaputra Jaya sekali lagi kita ciptakan nuansa yang penuh damai dan juga keindahan. Kami yakin dan percaya betul Sekoto Badas Kediri sore hari ini betul-betul memberikan support yang luar biasa. Masih bersama Kertosaputra Jaya, juga ada APL Pro, sekali lagi salah satu audio handalan dari Republik Jaranan Indonesia, Super Gelegeri Jawa Timur Indonesia. Ada Panjakmur Ribon, terima kasih matur semanut. Diva-divanya Indonesia betul-betul bintang-bintang terbaik di Indonesia yang akan kami aturkan di hadapan Anda. Ada Radi Aurora, juga ada Putri Lintang. Wahai kawan, saudara-saudaraku, ingat, dunia tidak selebar daun kelor kawan. Untuk mas-masku yang statusnya masih jomblo, tidak usah gelisah. Jomblo bukan berarti tidak laku. Nikmati kesendirianmu sampai kamu betul-betul menemukan seseorang yang mau bersyukur telah memilikimu. Siap! Jangan pernah bersedih jika kamu disakiti oleh pasanganmu. Sampaikan saja ke dia, dukun saja bisa membunuh tanpa menyentuh. Maka buatlah dia rindu tanpa bertemu. Sudah? Wah, kewendek ngono ya. Piye. Tapi kira duwowo. Sing dawa apane? Ya kata-katane. Oh kata-katane. Oh tak pikir anune. Anu bahasane maksudku bahasane. Ya. Kek, Dalam piye Cahyu? baju kuning itu siapa sih? Sing ndi to? Sing ndi? Sebelah. Iki to? Iki ya sinden. Oh, sini. Nggih. Gawane kakek sendiri. Sinden. Hebat. Kepo banget ya niku. Oke deh. Kembali lagi ya. Putri iki ngono kuwi kok nek cemburu terus langsung dilampiasne. Enggak suka, aku enggak suka. Gak iso ngempet. Iya, sing santai koyo Rani ngono lho. Amit ibu. KSJ. APL. Terima kasih. Anaknya siapa ini? Apabila kau berjumpa dengan
kasih. Iya, yang sebelah kanan ada permintaan lagu apa ini Mas? Garam Cina. Oke. Diturutin ya. Ini ganteng-ganteng ya hari ini ya. Ganteng. Lanang mbak. Kak. Wis. Kakek ganteng gak kakek? Lumayan. Mergoane sing wedok. Oh, kita break dulu? Oh boleh. Kita break dulu ya. Allahu Akbar. Oke, lanjut ya. Boleh dikasih teman keduanya garam Cina. Ya. Ayo yang sebelah kiri. Boleh ikut goyang ya. KSJ. Kepala muda pengguna garam Cina. Garam Cina dibakar dalam kaca, walaupun tidak kena, yang penting bagi rata. Garam Cina dibakar dalam kaleng, walaupun tidak kena, yang penting geleng-geleng. Tangannya di atas semuanya.